Lu Mas main nang ndi? Metu delok. Metu delok nang ndi? Iya penting metu golek angin ngopo? Iya metu kan ono tujuane to main nang ndi? Nang golek baut. Terus bar golek baut. Bareng golek baut. Golek jajan. Terus golek jajan. Jajan potong rambut. Nah, berpotong rambut. Potong rambut Bali. Ngopo tuh lho? Tenang aja kalau pulang lo. Iya, juga sih. Aja ganteng-ganteng. Dan apa? Kamu kok disawang kok. Anda mau tunggu masker aku jaket, tak sono. Kemudian kau naik berpotong rambutnya mesti tambah ganteng. Oh, ya. Iya. Uang kok ngetus dulu ora entuk. Aku dah mau bang, tak ingat lagi. Nama bukan hilang dari hatinya. Salim saya. Hati-hati sayangku. Ada. Assalamualaikum. Kak sing dede. Salam dede. Jom saya. Saya suka nong jomblo. Haur madang dewi, tangi dewi. Buka masak dewi, pangan dewi. Mbak kira sedih. Ya iyalah. Ya awas regepe bojoku. Lah bodoh. Ini ki mau diwangi, mami dia ki napa? Wong yang rangkangan ngepel ini kemperinget sampai adus keringet tok. Kamu cocoknya. Cocok aku digabu. Cocok dari TKW. Bebo itu tak mangkatke ya ning ngan yo Singapura ya. Ya. Aku ning omah mbok transferi bensasi. Wah. Masuk. Masuk cocok. Wang ngepel lho. Ngomong ae. Tanya. Dalam. Pamit Bali. Oke. Jumpa kapan lagi? Habis siji to. Wah, itu Iki nak suwe iki ora apik, kecepatan ya ora apik kan lho. Yo wis habis loro. Iki ora disambut gitu. Ya, aja suwe. Selamat menunaikan ibadah puasa. Aja suwe-suwe lho. Dan apa nih? Apa? Iki kudu ana kantonge ora kerja. Kenal saya aku. Ya ora kan kok butuh kerja, butuh ngisi duit iki kok Lah bisa saya tak dibagi. tahu. Lah awakmu jaluk aku jaluk sapa anjay? Ya njaluk. Njaluk Kowe ngene, lah aku ngene sapa sing bali lano. Ya iki adewe iki mempertaruhkan hidup kepadamu lho. Ngene wae. Iki kan ae bodoh. Wis ngapura-ngapura nang yo ngapura yo le. Nek aku akeh salah. Ayo. Jadi Mas, thank you. Makasih loh. Ya. Alhamdulillah wis tekan ngomah ning desa iki. Ibu rame nek aku beli. Assalamualaikum. Salam anakku wedok. Kayak lu waduh no padahal mengkono begini. Suwe kok ora balik kok. Aduh. Iwanya bodoh, situ bodoh lagi. Itu dong, betul rame. Udah rame. Mas balik. Oh iya, Mas balik, aku balik. Kena mudik. Belum mudik. Alhamdulillah ketemu ibu. Bapak yang di bu? Bapak lungo, beli apa? Ngopi. Oh, ngopi Kan pas kanca ora. Alhamdulillah tekan rumah. Alhamdulillah iso buka bersama ning omah sak keluarga besar komplit. Ya bocil, bapak, terus adik bagus sing ngene. Apanya? Iki dukung. Mas Yuda alhamdulillah iso butuh ning omah. Deli ki pirang dino kan Mbak Ella, di Abi, di Arem karo ibu gitu, maaf. Mbaknya sepi menune dino iki. Keren ya?
wayahe duta genjer tampil. Genjer terus karo bandeng. Gorengan es buah karo es mangga. Selamat berbuka puasa alhamdulillah. Ibu kelis uprak neng dapur terus kaya wisan. Buka ning dapur, masak ning dapur, sahur ning dapur, sesuk turu ning dapur sisana. Selamat berbuka puasa. Yo ngerti dhewe to Mas, anak Mas sing semaran ning omah iki ora kae bapak yo. Kayak signatur. Terus Mas juga yo gudang garam. Musik yo. Iki ponakan-ponakan biasane ki yo lagu bus asli ngono kae. Terus iki biasane ora kae ngerti dhewe. Azimo. Amazon ya. Azimo sing murah wae. Pi, berposo kan lamaran toh biasane. Apa? Lebaran ya. Jawaban. Aduh, ning desa iki lho Jan. Waduh, bar buka wareg nyadu mancing. Biasane nyeneni wong mancing. Saiki pengen. Tapi ki kuwi lagi ono kaya apa kuwi sing mastere nek entuk iwak sing gedhe kuwi entuk duit. Menarik toh, penantang adrenalin. Iki ning nggon dolan kebon mancing dan angkringan. Iki meh karaoke ning kene mbek mancing yo iso. Waduh, lho. Saiki wae info mancing.